Nah sing terakhir tipe apa wau? Artis. Sing artis niku pokoke kei gawean karo ujian. Beri dia panggung. Ngoten. Dik, sesuk ki anu ayah ki arep enek tamu. Kowe tulung sesuk tuku iki ngoten. Meskipun wong lanang iso tuku kabeh, order kabeh sakniki saged mboten? Tapi sing tipe niki nek ora dilibatke merasa kurang. Kok aku ora ditekoki, kok aku ora dikei apa kok rajak rembug. Nah niki pengen pokoke kei bagian nek wis rampung kei aleman dik pancen kowe iki bojoku sing top markotop. Seneng. Nek sing tipe mengatur mbok alemo jenengan ngantek tekan langit ngono. Ora gumun. Serasa kalian ngomong, endi jatahe sesuk ngono. Sesuk selak butuh iki ngoten. Niki salah satu trik di lapangan menjaga hubungan, meminimalisir konflik.